Dari perkara kaya ngene iki mung kacil. Sing iso dadi lakon ya mung kacil. Are aku kowe suwe ora ketemu kacil, Jeng. Kowe suwe ora ketemu. Saiki ngene wae. Kowe janji dhisik karo aku lek do krengan do manjek dhisik. Adur.
pancil tak boleh ane. Kue tetap mapan ono yang kene rasa dolung-dolungan ning yora gora gejegar yora. Wangel, angel eh, arem kendele ni para kewan-kewan sing wis dongel eh. Ya kue tanggung jawabmu. Pesanku si Jo, jangan ti alas ini bubar. Kui goro-goro wadukmu, dewe-dewe kui. Kui penak iso ngomong ngono. Amar kok kui sekolah, gua ni menungso ya dong. Bentino cepakal ni dong. Sopo ngomong. Aku pernah gua ni menungso karena ya kita ya dingani. Kita ya disayang. Ini giliran gula pangan, bukan gula pangan dewe. Aku ya sabarnya ya tau sampah. Oleh balung siji orang butan karo kira liane rumah sama ning nangkot kutha iki kira rebutan balung kuwi beda karo kewan-kewan sing nangkene nangkon ame kerah sekali dua pukul rampung ning nangkene iso keterusan nganti do babak bunyak kaya kewan-kewan kerengan dhewe-dhewe kowe kerengan karo gajah ayo loro ora loro kelan ngono aja dibaleni tak goleke kancil. Tak boleh kekanyut, Nek. Ojo, bisa meneh. Ojo dibalik nilai kerengan. Yo. Aku kan bakal ngendalain konco-konco kewan. Supaya ora regejegan meneh. Nek, bisa lawasin itu. Dino ya, ora nganti kancil, ora nganti ketemu. Ditelono, kue sing bakal tak boleh. Kue su. Ya, ya, wes, pokoknya pasrah no aku. Kancil tak boleh ini. Wes, kono do bali. Aku tak boleh kancil. Aku kaya krungu horking alas Purwo Martani mau Wono Martani ya wis. Wono Martani ya wis Bu. Ya wis Wono Martani mau horek. Nggih. Heeh. Sebabe apa Kanjil sebabe? Ah menika rencang-rencang satu kewan menika. Tak sami sapenika nganggur. Oh nganggur, nganggur. Nganggur mboten nate pajeng nggih. Kularan sak kanca-kanca menika wis-wis pajeng wis-wis bayangan. Oh. Lajeng sempet mboten saged kedol. Oh. Ah, ketambah malih. Menika menus-menus ingkang wonten inggih kula. Menus kuwi apa? Menus kuwi apa? Kuwi sapa sing bunder-bunder nganggo rompi abang kuwi sapa to, Cil? Wah bunder-bunder raine jebeblek kuwi sapa, Cil? Loh, kowe aja menyek iki Kyai Semar.
bodron kaya mulu tumbu ning tanah Jawa yang kaya ngerti wingi jane aku ya soga lho aku lah bintang tamu, bintang tamu kewan gitu. Ada boleh ngarep ana asu nih ada iki mbahne asu kan jenengan mbahne iku lho bapakne orang aku jatuh dari Bagong ini ada yang Semar ngomong rame nak Bagong ya ya mas, ini kancil wih sajane mau memperhargane kanep sonmu berat tau terima yang pandum, berat tau nyinau mau bahmal, musik yang kanan sing saiki, wes saiki saya sudah dibentuk meneh, Cil oh, makatan? Haa oh, lajeng saiki pun, kalau agen pun ngancil, agen pun menapa kalian rencang-rencang niko sulak bawa lajeng pentas lajeng menapa niko saya ini pun kakak dos pundi nah ini saya ngatak kandak ke kancil cepet-cepet sih jadi liringin kancil kaya kaya kowe saiki kuwi sakjane wis ana kemajuan sithik mergo wis wani ngancil sing beneh karo sabene ngeluri ipuk-ipuk ngono kudu dikembangake kudu dipikir kanthi permati supaya aja salah dalan kancil nah, kancil zaman biyen kancil nyolong timun kancil ngapusi gajah terus saiki apa kancil nyolong komputer nah sing tak karepake ngene kancil dadi kudu dikemonah diolah supaya awak diurapu mongso kedesuk mongko sing tak omongke mau teknologi seko monco negorowi melebuni yang ini gamping neng kono dilebokin yang ini bisa ditonton iya, terus nah, nek kowe tetep arep kupi ya arep ngemunak anane sing jeneng wayang kancil ini orang mung patok bangkrong kowe mengene kuwi wae nek iso ora mung mahasiswa alin pentas neng jaba neng iso digelar saben kampung setahun kuwi iso pindah-pindah. Wah, amin. Dadine kabeh iso do ngerti oh wayang kancil iki sing ono. Oh, jih, jih. Iki aku ora jeneng nyalahke kancil. Oh, jih, jih. Heeh. Terus dikemunah cara dene anggonmu gawe crita ngrakit crita iki mau iringane wis apik. Wis apik, wis gumbira. Terus rasa dawa-dawa. Mergo ndak do bosen. Nah, awake dhewe wis dijupuk karo Malaysia bareng. Oh nggih. Lah iya nek mbok crita upin-ipin kuwi wis ana kancil nyolong timun, kancil ngapusi macan. Wah. Nah. Nggih. Oh, oh. Lah, kae barang kuwi aja mbok salahke kae. Menika. Heeh. Kowe mau kan ngarahke. Napa? Ana SpongeBob, ana Patrick, ana Doraemon mbok salahke. Lah iya, menika piyambakipun menika manus-manus iku kan menjajah. Ora jeneng jajah. Lah kuwi budayane kono dienggo golek pangan wong kono menawa kono ora iso mlebu nang gone kotak ajaib awake dhewe, kuwi ora iso mangan. Lah ngopo wayang kancil ora mbok lebokke kotak ajaib? Nah, menika. Nah, rame nang menika. Nggih. Nah, iki mung blunder lengkok mung mubeng wae. Amarga sing kawogan ngurusi budaya iku ora tau ngerti kok, Le. Oh, iya aku tekan benganane kono-kono kok tau dikarohke. Waduh, jeng. Nah, mulai saiki padha awake dhewe supeket kabeh supaya bisa nglakoke anane wayang kancil iki dikemonah, ditata, diapike nek perlu awake dhewe mubeng desa njajah desa mirang pori ben do ngerti menawa wayang kancil kuwi isih ana. Isih. Syukur sesuk go ning Jepang kowe wayang kancil. Cari Mas Nanang musuh geder. Iya, apa mau musuh-musuh sike. Iya. Matur nuwun sakit kaya semar. Nek menika lajeng rencang-rencang menika saenipun kados pundi? Kula lajeng kados pundi? Saya harus bagaimana Kyai Semar? Ya wis. Apakah saya ini salah atau tidak? Ora. Oh, tidak, betul. Iya. Kanggoku Patrick SpongeBob lan Doraemon ora salah. Wis kowe nek Patrick ya dadi Patrick. Oh iya. Doraemon dadiyo Doraemon, SpongeBob dadiyo SpongeBob. Oh iya. Margo nek wong wis iso dadi awake dhewe jati ning diri awake dhewe, kuwi arep nemoni sesuatu sing dahsyat lan kuat. Ora kowe kancil, kowe kudu dadi kancil. Oh iya. Kowe kuwi linahir pinter lho, Cil. Iya. Cerdas.
Amin. Ya, kanjeng saiki kudu iso ngolah budi supaya bisa njangkung anane wayang Kancil iki supaya iso tekan ngendi iki, Cil? Nggih, sedika, sedika. Wis ngono ya, kowe kudu padha kekadangan. Nggih. Iya. Nggih. Nggih. Lebacekan semanten pian gandeng sampun pukul sedasa kabeh pun pamit ya semanten. Ya ayo wis hati-hati. Nek jebul sangu ya jebul dhewe ya. Nggih, nggih, wonten kajengan menika to, nggih. Heeh, arep kok mangan-mangan ya. Hati-hati lho, Cil. Pentas meneh, yo. Ye, sedika, siap.
badhe pentas, badhe ngersake dalang sinten. Wah, nek mriki kualek, wayange sing milih dalange. Badhe milih dalang ingkang anyar, sedengan, sing enom napa sing sepuh. Iki aku di bapak karo kanca-kanca milih dalang sing enom. Nek awake lemu gede banget. Aku sensasi mai kuwi sing tuwa banget. Wonten menika ingkang April berarti benjing masih nok, nggih ta? Iya. Masih nok, lajeng mangke ingkang mai kang sepuh menika Mas Tri Giovanni. Menika wonten Ki Driko Fatini Tri Giovanni menika. Ya, saiki pokoke aku pesen tanggal 9 April dhisik ya, selo ta? Nah, aku Juni kuwi aku njaluk dalang loro. Sing siji sing hobine ngirit pedhus, sing siji sing hobine ngurusi radio karo sing durung duwe bojo kae. Ya, tolong dikepiake tekan Juni dhisik. Sesuk yen ana teruse bakal ditanggap meneh. Yen iso apik bakal terus monjo. Ana ing balai budaya minangka antani kene. Wajib, matur nuwun sangat wah, Mas Adi matur nuwun sangat cah, kancok-kancok. Alae dhewe wis siap-siap kudu gelar meneh tekan sasi Desember iki kete bakal. Aku ya siap-siap, aku wis siap. Arep gawe kelakon kaya ngapa aku wis siap. Matur nuwun sangat Mas Adi. Matur nuwun sangat Mas Adi su. Yo, padha-padha. Wih.